sangat luar biasa. Pundi mawon ingkang sampun. Wonten Nogosari Boyolali itu ada apa ya? Carane beberapa dalang muda. Yo anakku barang yo melu. Iku dibantu sama Pak Adi. Nah, matur sembah nuwun terus hari ini juga dibantu. Oh, matur sembah nuwun sabiyantunipun nggih Pak Adi. Ah, berarti Wonogiri urung ya Mas ya? Pripun? Ah, mengke kula sowan Pak Adi Wonogiri nggih kepengin Pak mangke Pak. Oh, nek pengen gini, nek pengen mengadakan mayang, kalau minta sabiantune Pak Adi itu harus lewat saya. Waduh, nonton. Ya wis. Makelare kono. Sing penting wayang tetep ngrembaka Mas Gading. Amin. Niki nyun dawuh, genduk legit taksih teng mriki napa dos pundi? Cah cilik lho iki mesake lho iki. Ya lenggah. Balik ning panggung neh. Tunggu sik ya, Nduk ya. Nggih. Sesuk sekolah ndak capek ora iso ngikuti pelajaran sekolah. Nggih, paling nggih turu ning musola. Oh, nek sekolah ki mau arep pindah turu to? Ya nek istirahat, Pak. Oh, nek istirahat. Kelas pinten ta Cahayu? Kelas gangsal SD. Oh, kelas 5 SD wis kaya ngene lho. Nggih, pangestunipun nggih, Pak De. Oh, kelas 3 SMP wis kaya Mbak Niken Salindi. Amin, pangestunipun Pak De. Amin. Wis 1 juta, Nduk, Nduk. Dan gini, Mas Gareng. Nun. Sampean ajeng mriki napa ten mriku? Hah? Ten mriki napa ten mriku? Lho kula manut dalang kula mung wayang kok, Mas. Dek legit get lenggah sik. Lenggah teng pundi? Perapatan Sukodono napa mriku? Mriki mawon perapatan Sukodono. Dan gini, ini ada apa ya, salam. Assalamualaikum, selamat malam Ki Dalang Gading Panjalu. Nggih, selamat malam. Salam budaya, selamat Hari Wayang Nasional. Semoga dengan pagelaran ini dapat menghibur pecinta wayang kulit. Oke. Dan ini ada request minta tembang Lencir Kuning ciptaan Ki Rudi Gareng dari Pak Eko Mugiono Jakarta. Wah. Dan dipun sawer ning rasah tak dudoi sawere. Engko digo kanca-kanca mak tumpang pecing. Tumpang tok wae, tumpang siji kerupuk siji, ora usah nganggo ngombe. Aku wani nggo dhewe. Wah, yo sia-sia men karo pengrapitmu. Lencir Kuning aman? Aman. Vokal aman dong. Pastinya aman. Ada Mbak Mayang dan Mbak Birgita. Iki urung ditepungi lho Mas. Lah monggo. Ditepungi Pak De, jenengan mawon. Nun. Kula paringi purbawasisa nepungke. Oh iya dikenalke sik. Dikenalke sik. Monggo diasta miki sing cakete Mbak Legit. Nah. Mbuh iki dawuh Mas Dalang kok aja nyene. Jane yo aku yo wis kenal, wis gawan kuning. Iya Mas. Ning yo ben kareben apa ya? Paramiksa ben. Leres. Nggih cakete Mbak Legit paring asma sinten Mbak? Nggih, sugeng dalu. Kula Lintang Pambayun. Mbak Lintang. Nggih. Di dalem pundi? Saking Karanganyar. Mbak Lintang saking Karanganyar. Nggih. Lerek kiwonipun. Paring asma sinten Mbak Birgita? Lha kuwi wis ngerti no. Sinten wong ayu? Nggih, nderek petepangan kula Birgita Ayu Pak De Gareng. Si daleme ngendi penonton? Aslinipun Kediri Jawa Timur. Loh, asline Kediri. Iya. Lah saiki? Sekarang di Solo. Kuwi dalam rangka apa? Dalam rangka pengen mulai aku wis betah ning kono iki, Oh, berarti ngindari ngomah ngono ya Mas. Iya. Nggih, terus niki kiwonipun malih. Asmane sinten? Penontonnya ben kenal. Nggih, kula Mayang Pak De. Iya, Mayang. Nggih. Wis langsung nggih serahkan. Cepet-cepetan ngono ae. Monggo Bu Jungkung kenalan. Nggih, kula Selfie. Ya wis, nggih sampun. Oh, cepet men. Wong sak keluarga kabeh kok iki kok. Iya, heeh, pancen sak keluarga nika sing anuke garwane Om Jungkung bulik kula. Iki Bulik kula. nom ning bulik. Heeh. Oh iya. Bulik. Awune ngono kok ya. Awune kan begitu. Yo, apa Lencir Kuning sapa Mbak Birgita apa Mbak Mayang? Mbak Mayang. Oke. Monggo Mbak Mayang. Mbak Mayang yuk berdiri. Seperti to. Ndok kaya ngopo? Iya, suka.